Mugi-mugi gani rono tepi darmaning agesang lumebet sarta lumban wonten samudra bebrayan wedding ugi kinaryo ingkang pratitisaken dalem pendiri video syuting
sangkaning peng ngantos dumugi pari kalenggar mak nu Mijilangen niro sanar pati lah ing kono to wau paripurna Sri Atmata Kenca angat di salira Hamulas Wadana dari saksone monggo Moncowarna Siap mojot
Tinuluan Cidalu Candrane nggih Retes Benang Sotyo ing mangke atmaja temanten sari mbit thank you.
kang lagio kanduan kingkin ong ong den yo ilang memanisi wadananiro layung kumekucem rahnyo martani surem-surem diwangkara kingkin dupi atmojo temanten sarimbit ngrungkepi pepadanipun ingkang rama dalah ingkang ibu saya dangu saya rinaos angles pindo linulusan otot bebayu nih satemah gawang-gawang katon ngalilo wewayangane tiang agung ingkang tiniji dening Gusti kinaryo lantaran hangukir jiwa lan raganiro datan sanes nenggih ingkang romo dalah ingkang ibu romo ibu ingkang tansah anggulo wentah wiwit jejabang wonten salebeting guwa garbo karono linambaran ageng ing katresnan mila datan anggadhahi raos panggresula Romo ibu ingkang datang kendhat geni romo muji sesanti ingkang kaesti mubung rahayu ning putra mila datan mokal lamun to ingkang romo dalah ingkang ibu mujudaken titah Gusti ingkang tuhu pantes sinembah duh Kanjeng Rama miwah paduka Kanjeng Ibu jejimat saha pepundhen kawula wonten ing Madyapada nembiri kalenggan punika ingkang putra Ngaraspada wonten ngarsa jengandika duh Kanjeng Rama sapa duka Kanjeng Ibu ingkang putra nyuwun agung ing pangaksamawit ngantos rikalenggan punika ingkang putra dening sakit atur piwales punapa-punapa duh Kanjeng Rama sapa duka Kanjeng Ibu kawula nyuwun tambahing berkah pangestu ing wekdal punika sampun lumebet madyaning bebrayan agung mugi-mugi kan di pepayung donga saha pangestu paduka Gusti kang hakarya loka paring karaharjan dumateng ingkang putra duh Kanjeng Rama saha paduka Kanjeng Ibu thank you.
anak Kungger Ahmad Zikri. Aku titip getih setetes daging stampel yo anakku kang aran Ika Widyanti Yongger. Tresna nono lair trusing batin. Kula wentan Yongger lan tetep tuntunan ono marganing kautaman. Muga muga jeneng sira sak kloron tansah atut runtut runtungan Yongger pindo mimi lan mintuno. Tak kekudang jeneng sira sak kloron muga muga gelem belajar kuat nampa panandang Yongger. Muga muga jeneng sira gelem belajar kuat nampa panandang. Yo ing kono Gusti bakal paring kanugrahan marang jeneng sira Yongger. Waton jeneng sira tetep kegondelan marang kitab suci ning agama ingkang sira rasuk lan tansah teteken kanthi tekun. Muga-muga ketekan apa kang sira sedya Yongger. Muga-muga Gusti ngudaneni hayu hayu rahayu pinanggi yo. Krisnya dipakai lagi. Nah. Ya. Canelonya dipakai lagi sendalnya. Monggo silakan lenggah. Nuwun purawuh saha pur lenggah. Lulus Raharjo Atmaja Temanten Sarimbit Genyo Ngaraspada wonten ngarsanipun ingkang Rama Dalah ingkang Ibu. Ingkang salajengipun keparenga Bapak Ibu Samsul foto sesarengan kalian temanten rumiyin. Foto dulu Pak. Monggo silakan berdiri Mas Ahmad ya. Ibu sebelah sana, Bapak sebelah sini. Ibu sebelah kanan Bu Iya. Nah, yeah. Monggo silakan foto rumiyin. Foto kenang-kenangan untuk nanti bisa dilihat-lihat. Kenang-kenangan Tata Rias Dinda Kirana Wedding.
Salajengipun nah, monggo Bapak Wiono kalian Ibu rumiyin nggih, monggo sarengan. Disukur menawi wonten saking nggih ngaten nika kalian. Amin. Muga-muga rezeki. Tapi rezekine beda ate kok Mas. Sampeyan wis ana langit kok ana. Amin, amin. Sukses. Wong nyana iki ngene. Sami matur suwun. Bapak Ibu Wiono, monggo foto sesarengan. Tegal mangi. Ya ning nggih mboten napa-napa. Kangge to. Kangge kula nutup. Dudinggi poro pepunden, poro rawuh soho poro lenggah. Kados-kados sampun andung kaparipurno, lampaing toto upacara pahargian prasojo ing rikalenggan punika. Jumbuh kalian urut rencaning toto upacara ingkang sampun rinakit. Purwo Madyo Wasono sampun kelampan kanthi rahayu wilujeng tebih ing sambikala. Pramila wis saking punika Bapa Wiono Sarimbit nyuwun diagung ing pangaksami hambok bilih kirang tanggap tangguh bubuh miwah suguh kirang pranani penggalih. Kawula pinangka jejering pambyawara tartamtu kathah kekirangan saha kekilapan ing reh suba sita sastra tuwin basa. Pramila saking punika kawula aturaken tebah siti sekul binuntel ing ron klapa. Apuranto hambok bilih kathah lepat kawula. Ingkang salajengipun wekdal saha panggenan kawula aturaken sawetahipun dumateng kadang kinasih campur sari manunggal laras ingkang pun pandegani Bapa RT Andri Baitusta kinaryo ngregengaken swasana pahargian ing rikalenggan mangke ing wusana semanten ingkang saged kawula aturaken nuwun nuwun matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Mohon perhatian kepada Bapak Ibu semuanya, baik keluarga maupun tamu undangan. Kami persilakan untuk memberikan ucapan selamat kepada kedua mempelai, dilangsungkan untuk makan sarapan atau makan siang kalau jam segini, Pak De. Kami persilakan monggo untuk memberikan ucapan selamat kepada kedua mempelai, langsung menuju ke meja hidangan. Terima kasih. Selamat menikmati.
menikmati hidangan yang telah siapkan oleh keluarga besar Sebelah Hajat pastinya. Dan tentunya masih bersama Campur Sari Manunggal Laras bersama musisi yang sangat luar biasa. Tidak lupa dan satu pagi Pak Campur Sari Manunggal Laras mengucapkan selamat menemui hidup baru kepada kedua mempelai yang lagi berdua kesempatan kali ini. Yuk. Terima kasih, ini grup Campur Sari baru nih mas. Tapi musiknya musisi senior yang sangat luar biasa loh. Sinten sing mboten kenal piantun menika, Bang. Musisi keyboardis yang paling luar biasa di nomor Campur Sari, Akang Landak nggih. Pokoknya paling legendaris ini gini. Musisi Campur Sari legendaris Kang Landak. Bersama Campur Sari Manunggal Laras nggih. Pimpinannya sinten Pak, apa sinten? Bapak Andri Baitusta, namanya luar biasa loh. Oh Pak Andri, Pak RT ini kaya si gadang ya. Wah, salam dari tepang ya. Alhamdulillah, perdana langsung undang Jiripa loh. Dan Manunggal Laras Campur Sari. Dan tentunya acara ini juga disiarkan secara langsung di channel YouTube live streaming. Secara langsung buka channel YouTube Anda. Siapa yang sudah megang handphone bisa langsung buka di channel YouTube-nya dengan New Anugerah Mandiri. Ya, langsung lihat channel Manunggal Laras Campur Sari ya. Kembali di nomor-nomor lagu sing lagu alus-alusan meneh ya Mas. Alusan pos ragenan ki. Alusan riyen nggih nggih. Ya wis manut alusan ya alusan. Nggih nggih monggo. Nggih monggo Mas, alusan riyen neh. Lanjut. Ora patok penting lagi. Oke, Bapak Ajeng Bowo lah, seneng banget ada kancane langsung loh ya.
DB. Ini namanya DB, Duo Bogel. Selamat campur sari Manunggal yang pertama kali manggung di Pulau Mangga Grogol, mudah-mudahan ya akan laris apa? Selamanya. Laris akan. Dan persulunya selalu sehat semuanya. Berikan kekuatan lahir batin. Amin. Ketoknya pas pensiun ya Pak Anjenengan ya? Udah. Gegarane. Ya Mangga. Gegarane wong akrami. Sik, ngenteni tintingan barang kok ya. Kayak dodol pecel wae nang dendang-dendang lho. Kulo belajar sampean. Tintingan barang lho, tintingan sik. Gegarane wong akrami. Tutu bondo tutu rupa among ati pahit tane luput pisan kena pisan kayak apik suarane ya. Nada-nada pensiun. Sripat, sripit. Monggo Mas. Oh, durung ditutul lah kok ngono to, Mas. Oh, pitul laras. Ya manut-manut nang ndi wis, tak takno. Aku manut, pelok barang. Oh. Aku masih ngomong pengimpi tau kan. pensiun. Yuk Pak, yuk. Manunggal ora campur sari semangga. Asrepat srepi lambeyane mekasi pe akan des lo wiraga ande sadar sing asat kanya angat ibu sono adasar ayu masih kanya tanaku akan demah lagemuyuh
Manunggal Laras Campursari, pimpinan Bapak RT Andri Biatusta, yang mana penampilan perdana dari grup Campursari Manunggal Laras di Kampung Mangga, Pulau Mangga, Grogol Depok. Alhamdulillah, berkah barokah mugi Manunggal Laras Campursari mumbul gege sedang mendaget-daget Sripat Sripi Labe Hande Preka Simpir Agandes Lo Ceknya apa buatan? Oke, mau dicepai buatan dereng? Mau dicepai? Oh kelawan, kita harus cepai 5 miliar lagi gue, kanggo Manunggal Laras ya. Katon bunga kanya kang abindo sari. Selamat mendebengi, santap makan siang ya. Alhamdulillah, suka kebanggaan masih bersama Nunggal Laras sambil menunggu deretan bintang-bintang campur sarinya yang nanti akan hadir menyemarakan suasana pesta di siang hari ini tentunya. Yuk, kita naikkan sedikit Alemas Ragenan Wisa Trisno. Semoga timbul ke. Nggih. Sing tadi juga ada yang minta lagu Pak D tadi. Ada minta apa? Lorati loro ya. Oh ya, nanti. Nggih. Wisa Trisno riyen nggih. Kula puter kangge panjenengan Pak D. Pak D sinten mau? Ngapunten. Sukadi Wisa Trisno ngasake nggih. Dan tentunya sambil menikmati hidangan tentunya, sambil buka-buka channel YouTube Anda di channel YouTube Anugerah Mandiri Jakarta ya. Bersama Anda kali ini Wisa Trisno Manunggal Laras Campursari. Kang Landa. Coba he ae mumbul nasraken ayo he a oh
moro pega sorio waya sore. Kopinya langsung disosrok ambil. Ya Allah. Pungkasane lalakon sing tak sombong. Adian bare ya jene ngadoe. Aduh, kesono kancane lumayan.
Iya, Mbak Sundari. Mayan sono bolone. Mbak Sundari Sangga Buana, ya. Ajan. Penak Windar. Langsung ajan tendar. Mumpung alis pegung genep ya. Oke, kita break dulu. Ayo Allah, ana tekan suling luar biasa lagi. Kita break terlebih dahulu karena kita harus mengikuti saatnya menjelang sholat duhur. Nanti kita dari paguyuban Campursari Manunggal Laras. Pimpinanipun Bapak RT akan jumpa kembali sehabis ajan sholat duhur pastinya. Yuk, selamat menikmati hidangan dan ditunggu setelah sholat ajan.